Pesugihan kandang bubrah. Iki mang apa wis jenenge direnovasi, guys. Apane? Ambene itu lho. Sama mbae tadi ditukangi, ditambahi rong blabak ini. Eh, ya lagek mbae yo ngene. Ditukangi sama Mbah Pomo. Kawean barang sedikit, barang bekas. Nah, dadak gak bakalan ya apik. Kuwi wis apik jos kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi mohon maaf ya guys kalau kontennya tuh lama, uploadnya telat karena kondisi ini loh. Kaki ini buat berdiri itu sakit, kanan sama kiri. Koyok gak enek tenogone loh guys. Nek tinggal lungguh ini gak loro. Cuma nek tinggal ngadek ini tuh sakit ini. Kalau buat berdiri ya loro. Apa gue yang guyu gue? Lagi mulai belicet ya guys, lagi mau nah terus iki rambai apa guru-guru iku nganu sungguh ini rambai tak plastik lho kalau tak kek nah kira terus ditambahin rong belakang kari wong sama gede ini jantung kok kayaknya ngamplek lagi mantul-mantul ya nah kok tak kek nih gampang nih kok pasang ini gue anunya lampetnya tak kek ah jadi ini disempet-sempet kayak bikin video ya guys. Hari ini tuh kita belum packing lagi, istirahat. Jujur hari ini istirahat total hari ini guys. Hari ini istirahat total. Loh, istirahat total hari ini. Jebol ya blabuan iso blabuan ini. Sebenarnya tuh niatnya tuh guys pagi tadi tuh arep nyelepno, arm giling arge pentol gitu lho. Pentol bakso ndelalah malah badane ini ndak bisa diajak kerja sama. Badane iku tinggo ngadek keluar kakee. Kepegelen, guys. Biasanya nanti kalau sudah apa? Udah ndak ini engko ya wis jalan. Mbak Jami karo Mbah Pomeng ini guys biasa guys. Ora kok terus senen-senenan ngene gak. Yus ngene iki biasa. Kembang lambe ini kehidupan. Betul sekali. Kurangannya lo, nah. Itu selambu mahal itu guys, itu belinya tuh neng gune Kanada ya mbah. Dari Amsterdam. Piro kayak 10 juta apa piro? 10 juta ya, 10 juta. Wih dua gambar nganu, gambar boyo mbah. Nanti kalau itu apa suatu saat mesin cucinya dibawa ke sini, mesin cuci TP ya toh, daripada TP-nya juga di sana ndak itu dibawa ke sini kan iso digedlok-gedlokan bersama-sama kan soalnya iki yo rada rewel gak perlu muaju karena iki gambare kan cuwili ngono nek TP-ne digorene kan gede. Beleduk sekali, beleduk. Ini kan margo betul, plisernya itu kosong guys, udah ndak ada isinya apapun, habis banting habis. Nanti itu kita nanti ready itu hari Senin kalau nggak Selasa. Kacang datang, insya Allah marning datang, terus apa wijenengi banteng juga kita order 150 biji, otak-otak 50 biji nanti datang hari Senin insya Allah kalau diberi lancar sama kacang bawang, karena kacang bawangnya habis, marning habis semuanya guys. Alhamdulillah. Piye? Kato anyare digawe ya guys, kemasan. Kae iki bar video dikasih kato mbae nangis ya. Nangis bar dhewe wis kulo wis.
Bledar. Kasurnya bledar. Oh, kasur elek. Iya, kasure kok iso. Maksudnya kasur kawas sing nganu lho geseng elek dikek kono, lah sing apik digorene kan brodol ngono lho. Bukan kok lho kok ngomongnya elek emang yo iki kasur kawas. Wae kono ae, wae ngono. Soale wis ditekok ngono kuwi. Jebol. Kenapa? Oh, no, guys. Gitu. Sing anyar. Sing kindi. Lah tuku dek kapan? Kok nanti kalau pas nganu guys udah sembuh anu kita beli kasur buat di sini nanti. Oh anyar. Oh ala sing panggone nyeblorong ya. Iki kasur panggone nyeblorong makane ijo. Sing ijo sing isor kok nini tawa. Sing ungu iki are natural paling gusuk kok. Yo kae lah. Ndak gotong ben, Gus. Wong ku yo anu ketak yo. Lah kira ana kasurat kabak. Dadi. Lah sing ana ora. Loh, kok ono jek kasure? Dak. Iki kasur kene. Lah iki ini mandes. Alah wong sementara lho, Mbah. Sementara engko nek nganu kasur sing omahe lu digorene engko. Sementara kok. Padha. Iya le Mbah Jami, sing kene kono le. Sing kuwi kayak pinggir lah kene Mbah Jami. Oh. Meneng omah yo spray yo akeh guys, spray banyak kasur enek. Kok nek nganu kasure digowo rene. Sak tipine, sak mesin cucine. Nganune Pak Suwi apa isine kolte pae Pak Suwi cukup ra ya guys. Spring bed, mesin cuci karo TV cukup. Lah lemari ne? Lemari. Jok ora duwe lemari kene kono guys. Neng kursi. Lemari ne yo. Kembali ning kursi. Ben rapi karena perlahan tuh sudah dirapikan guys. Lu yang sini udah enggak ada salon-salon. Tempat kedus. Gak bisa lah. Iki golek ning ngene tuku ora enak. Gak enak, ora enak. Larang. Larang. Iki tawa 5 juta. Ora enak. Sing nopo wong edan. Wong edane ra kere nopo. Lah kok wong waras, wong edan iki lho ngambus iki lho wegah. Kok mbok kon uku. Pres. Dekat iki pres. Gawe kan ganjur-ganjur bantal ngono kuwi. Kakek anu gak kandel. Ah, ngono lho kandel. Yo, iki sampeyan iki 20 juta. Ndi Mbah, saya mikir ketok nembe 20 juta ndi? Lah wong kena kuwi sel lan njaluk ngene tanggane 20 juta lah. Oh, kok anggap njaluk. Nah, utang mendring. Ayah nak ya. Mandes eh lu ngis.
Mandes. Api ya. Api larang. Ngalih kasur hotel. Iki empuke nyamane ngalang-alih hotel bintang 5 kok. Api anggone, api anggone nek pikirane panas ora nyaman yo gak penak. Gitu. Kasur helek dapurane nek atine ayem, pikirane gak panas yo penak nyaman. Betul. Oh, ala wis wis dadi nayo api ngene kok ayu kok blorong ne. Mana? Kuwalah cemplong anak-anak lambune nek bahaya. Wah, lele. Padahal mbae dhewe nek turu gak tau selambunan, guys. Kulit mbae iki kulit kulit nganu badak. Sampri ki ambrol. Lah iya gak mantul-mantul. Ora pas nek iki lari wong sakono gedhe nek coklat. Stop. Piye sik nang ek-ek. Nek piye baleni aja ta. Pinter ngono kok. Buli aku, Dek. Wes walalah ngeri wi. Engko nek kasore digor ade digorene yo kene ku sing nuroni mbae, guys. Kok gak kono lek gak kenal. Gak. Gak piye ya di anu lek nimbang. Iki malah luwih lanang yo basek suwe iki. Regane piro mbake 7 juta. Nganu 10. Wis 10. Nek ana sing omah dikantuk. Wis enek kenyang nek. Saomah kok. Saomah e diblekno sing tuku. Wis ngene lah gak apa-apa. Ala sapi kok mrusuh. Wis rapodo. Wis trayu enek ngono ra apa-apa. Oh iya. Sekarang kayak iki. Sing amblong kuwi kan nek wong lemu tambah malek ngono, tapi wong aku malah seneng sing sah kene, guys. Aji sing sah kono. Sampune gedhe iki. Molak malek sih. Sesuk tunggal. Ki kontene apa Mas Kandang Bubrah? Kandang Bubrah. Ejis kuwi kulon aja. Mana lu pinggir? Pinggir ini. Iya. Gampang ngeri. Baik iki pinter nukang iki, guys. Mas ana mang grenek bani ngono. Wal hacker. Mugi mejo nggae nganu iso. Balek. Dhisik kala kan Mbah Marsam yo. Dipan ecek tekan saiki. Dipan apa mejo kae sing digekno kae. Dipan apa? Rodok dure ben gak nyandul-nyandul, Mbah. Rodok munggah ae. Lah ngono lho. Kakon dhuwur kon munggah. Mbah Pomo kurang muncul Mbah Pomo. Ya, Pak Dur. Lah. Kene kaya entung gedeng jane. Apa? Lah nek kok entongan iki. Ana kaya entung cicit. Lah dhuwur, Pak, kon dhuwur. Sing kurang-kurang muncul banget. Jadi gratis. Jadi mbak, iki wis enek 10 tahun enek mbak. Di. Iki sambu. Muncul ya? Wah, lelelele, ngeri. Jeli Arya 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 aku mau dipijiti guru mulai yo kasihan guru aku lah pak esok piting ngajak jalur itu kita bisa belum apa no sorry leng lah leng sore malah melayang nu kok koneng kayangan sakit ngisor lu klik klik lah karena dua kan tidak rapi
Terus dicakel kayu lah, patok. Patok. Apa-apa. Apa-apa, las. Sengkene gilu-gilu ada yang kayangan itu. Dengan anu dicabut ora sate kanjel. Bro. Palu. Wis engko palu sapa? Bos. Dan ini masih diperbaiki sama bayi. Diganjel-ganjel di nganu nuki lo guys. Lulure loro iki tipis. Tak karo bayi ditambahi bantal ngisor guys. Penambrai gak deplong. Jumplangan ora pena. Dijajal bae jumplangan jadi. Jumplangan. Lah, cek. Piye? Piye? Aben kok gak enak ganjelnya mbak di bawah aku. Aku nak ngalah seumber nak. Oh lah, tali bakul ala umum. Lah kena ampre bakoh mbak. Iki lo nyandung sikil juga. Tak. Sementara. Untuk aku mas biar tidak ben salah. Jus. Guyon iki guys. Urip pisan kok mulang sarak ya, Mbak. Wah. Es dadi guys langsung di rayen karo Kanjeng Mas tuh menggung iki lho. Temunggung mengi. Temunggung mumet. Iki asu. Iya. Enak emang. Kami main CR Mas. Kulit TC. Yo ngono yo guys yo iki wis wis dadi. Videone apa masalah video kandang? Kandang bubrah iki apa? Bubrah nama bukan salah. Tak cukup spray kali spray. Lho. Tak dinduk cek kene. Apa enak dinduk dah ini? Anu kena gundung Mas Mo. Kursi gila, kursi gila. Iya lah, banyak bingung. Ini kardusnya dicukup guys, karena jari ini marai nganu jari, marai tayang nek enek banyu. Ya gitu. Langsung neng sore. Bolasar malah api udah cukup ah. Karena ben. Mlaku ra. Engko nek nganu, Mbah, engko nek enek banyune engko kono tayang. Oh, kono. Nggih. Nggih. Malah tayang kok. Wis pek kowe. Pak. Ndel mari. Wah, tenang.
Lah ngono to guys, kalau ada apa ya kayak ada timbangan, kerdus timbangan iki ya diduwuli ning ngono kae. Sok tak jupuk gadah ngono. Kok pokok disunggi nyampe pokok agrede bareng-bareng nek kerdus api apa singgah ngono iki. Wis kirim kabeh kan? Wis kirim kabeh. Engko dikirim res ini karek ngirim. Salah wis do teko kok paketane. Paketane salah do teko. Oke. Alah ndek bengi iki arep tuku panduran puyuh lali. Panduran banyu ben rangsak-sak ne. Wes aku kok anjlok engko rusak. Katok iki jek didobeli ya masamu. Iya sih katok sing kafak karo sing anu gak dicopot sing kafak. Enggak. Aku gombal sing di gombal sing gombal amoh-amoh lho guys karep gombal jeni ben resik ben ngono. Oke guys, jadi kontennya ngono sik ya guys ya sak anone. Dadi iki aku ki gak kok mumet lemes ngono gak guys. Blas, awake mesti kondisi jiwa wong iki sehat ora piye-piye, cuman gur sikile iki koyo digongat iki ora kuat ngono lho. Luworoku menjuar pupu khususnya ya. Muga-muga ndang mari ndang manton ndang mergawe nyambut gawe. Sehat-sehat terus buat semuanya. Sebenere awake dhewe iki wis arep tuku kasur ke cuman meneng-meneng tanpa bayar. Ngono dadi apa wae sih? Oh ya guys, sehat-sehat semuanya. Nanti momen sing tepat yo. Nanti kita beli kasur. Nanti goleng kene opo ning kene.